Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fadilatul karobin, para alim, para ulama, para kiai, kalangkung angkorom, pokok kiai Ahmad Sudiro yang kita kadimi atau bermukim yang kita hormati. Sesepuh dan sesepuh yang kerabat Bapak Lurah Rebu Bukit Jajaran Pangkong Perangkat Kuning Rawul dan kita muliakan Bapak RT dan Bapak RW. Mungkin kita hormati seberapa seluruh masyarakat RT 1 RW 2 RC Saiful Bed Bapak Bayan Mugi yang dihormatkan hadirin hadirat rahimakumullah. Syukur kita puja akan dan ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng maos kalimatul tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking kanikmatan ingkang kita tampi dan menika wafat sareng hadir wonten majelis silaturahmi, majelis ruhan lan thalaqul ilmi. Muga-muga estu yang kita niat silaturahmi thalaqul ilmi berkah berkah dari Allah Ta'ala, manfaat fitni wa dunya hatta akhirah. Allahumma amin. Salatullah wa salamuhu mugi tansah tetep atur panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi ajmain. Mugi sedaya ngrawuh dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang waktu kantuk syafaatipun biyaumi hada ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Mugi-mugi kanugrahan tumurun dumateng kita sedaya dipun paringi sehat waras panjang yuswanipun. Dipun paringi kajembaran kathah rezekinipun. Dipun paringi ayam tentrem sakinah rumah tangganipun. Dipun paringi soleh solehah mituhu putra wayahipun. Dipun paringi tambah gemati garwanipun. Saya seru dong. Muga-muga sing utang cepet lunas utangipun. Wajah-wajah punya hutang. Berarti dipercaya Pak Tugil. Sebenarnya muga-muga saged ngawutang. Alhamdulillah. Manfaat yang kita ngaos silaturahim rohan menika bejo dunya bejo akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Prasadulur sami kakung lan putri karo ngekas kendang ini jaipongan. Monggo-monggo sregep ngenipun ngaji insya Allah. Perkara repot waktu dibagi-bagi, ra kober ngaji jebul malah nonton.
yuk Pak Dora. Ini au, bermacet, ini apa gini? Insya Allah makiran sampai subuh pun bakal. Ya Allah Gusti Kang Maha Luhur, kita sami nyuwun sehat waras panjang. Allahumma sugih kanca, sugih tangga, sugih sedulur, uripe aman, ayem tentrem subur. Siap ngaji Pak Budi. Ngaji itu modalnya M5, betul? M5. Siji mangkat, loro mingkem, telu melek, papat mirengke, 5 macet monggo. Gampang dong, macet karo minum Pak. Nomor siji mangkat. Pengen ngaji, diniati, langkahkan kaki menuju majelis ilmu sampun lenggah. Alhamdulillah. Orang yang mangkat kok pengkalih mingkem itu mendel. Sebab itu enten bu. Sergap ngaji orang-orang yang tidak ngaji ini ngertian ceramah-ceramah dewe. Berarti enten boten. Mungkin tak tahu lah. Lanang mau udah. Ya Allah. Kiai ceramah dewek, omong dewek, dadi bener ngaji. Mangkat, mendel, masih apa? Melek, ono mung anteng menang, ning merem. Ana sing wis ngantuk ya kok. Monggo diteraske mawon mboten apa-apa. Tak pikir-pikir ngaji ngantuk niku luwih apik timbang ngaji melek ning obrek. Napa iki? Sebab nek ngantuk turun itu merugi awake dhewe. Kuwi nek omong dhewe obrek, kancane tanggane melu rugi. Terus nek saged tapi nggih mendel ning melek ning gatosaken mirengke sebab ana melek ning rangkoke mergo dolanan HP. Tahu aja, ngertos mawon mau ketor. Ya Allah, nomor gansal masjid monggo pasugatan saking panitia lan warga RT setunggal RW kali umum dados sedekah ing berkah berkahan. Amin Allahumma. Sing lan pokok bar ngaji sareng-sareng ngamalaken nindakake ilmu supados manfaat insyaallah. Ilmu iku yo sing terus no. Ada saking Wonosobo, loro dolaran. More,
ngamalke kanthi ikhlas teges pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ambire mripat kamangge insyaallah bakal mangke berjalan mulya. Allahumma amin ya rabbal mangkene iki rasane ati rasane sing suwe ora ditele mas yo mas ben janji kopen ojo kawen dimene uripe gaten sajane ora ninggal wajibane salate lemah waktu ditindake do eling tansah eling ring Gusti Maha Bapar ring apa ya benar ya jaruk jeruk sepencong tombo sarwi maton dilalatan saged jaruk jaruk uni rojai wong lagi ngaji mirengaken dawuhing para kiai sajane pola balik eleke kudune tambah sregep ibadane pamrih bejo mulya selamat donya akhirat. Allahumma sangsaya dalu araras habir kang lintang kumedhep wayange keri alhamdulillah ya siap ngaji nggih judule napa ruangan ruangan RT Sundal RW Kalih Desa Rebo langkah awal menuju keberkahan Ramadan. Amin Allahumma bersama jeneng kula sama alhamdulillah. Biasanya kalau sowan urusan manten Mbak Dira Mbak Dori ini urusan dari akan warga RT Sundal RW Kalih ruangan lan pengajian. Muga-muga manfaat dunia akhirat. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, ruangan wonten ingkang mestani nyadranan, wonten ingkang mestani punggahan, wonten ingkang mestani bersihan. Apa wae jenenge ning tujuane sami. Tujuane napa? Ndongaaken para arwah ingkang sampun kondur wonten jaman pelanggengan tinanggung saking keluarga kita sedaya. Kinapa mboten? Berarti sae napa sae? Sae. Sae sanget. Krana ndongake wong tuwa, ndongake mbah-mbah kita, ndongake keluarga ingkang sampun sumari menika insyaallah kalebet setengah saking birrul walidain. Bekti dumateng tiyang sepuh, bagusi wong tuwa. Gusti Allah sampun dawuh, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى
rabbuka alla ta'budu illa iya. Dan Gusti Allah dawuh supados kita boten nyembah kejawi dumateng Gusti wa bil walidaini ihsana lan padha bagusi karo wong dawuh taat nyang Gusti Allah diikuti bekti kalih wong dadi penting sangat. Wonten ayat sanes Allah dawuh wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Dan Allah wis wasiat dumateng para manungsa ingkang supados bekti dumateng tiyang sepuh ibune sapa? Ibune awake dhewe. Hamalatu ummuhu, ibunya telah mengandung dalam kondisi lemah tambah lemah. Ngandet nggih, ngandet mengandung itu saya gede, saya repot napa saya kepenak? Saya repot, saya ribet, saya repot, saya ribet. Kondisi saya lemah, saya repot. Ya Allah, mantan mangke lahir ketoy nyawa nyusoni memberi ASI dua tahun. Maka Allah dawuh anishkurli wa liwalidayk, monggo padha syukur sira marang ingsun Allah lan karo wong tuwa. Taat yang Gusti Allah diikuti taat yang sepuh. Nedahaken pentingipun berbakti dumadi dhateng tiyang sepuh, termasuk ruwakan enggal menika. Alhamdulillah. Iki nuwun sewu kok wong wis itu ndak digemateni nggih. Karena cara ahlus sunnah wal jamaah nahiyah bekti karo wong tuwa ora terbatas wong tuwa ge sugeng tok senajan tiyang sepuh sampun sedo rebekti dipun terasaken leres iki bahkan nuwun sewu kala-kala awake dhewe nalika wong tuwa ge disanding kurang gematine nggih napa nggih cok sengal-sengal gitu bener ladeni wong tua ning rapatek ikhlas malah ana sing ladeni wong tua wis tau nang tamak mbok dikok awet temen. Astagfirullah. Nek wong tua wis lawan nembe krasa nek lekati iki kira saged dipun tebusi Bapak Ibu ingkang ngriyen ngopeni wong tua kirang sae sakniki pun sedo bisa ditebusi regumati diteruske lumantar kirim donga kirim wacan Quran kirim ganjaran sedekah. Alhamdulillah. Nuwun sewu, wong tua niku orang yang paling berjasa dalam hidup kita. Leres napa mboten? Iki sebab napa dados sarana tumitaing kita manungsa teng jagat niki. Kabeh lumantar wong tua ora saka kayu watu, ing saka guwa garbane Kanjeng Ibu. Leres. Sing toin nyawa ngarep awak dhewe ana ing padanging jagat. Lara mboten. Lara banget ya. Tapi ora apa-apa. Nek tiyang rin putrane iki 6, 7, 8 sama serosin gitu bener. Sing ngomong iki termasuk anak nomor 9 niki. Ya Allah, tiyang sak niki anak loro telu wis kayane wis sambate wis ngaruh. Ya Allah ya Rabbi. Perjuangan orang tua luar biasa. Lan tiyang sepuh itu sami teng pundi-pundi teng ngombol teng kemiri teng wingko teng rebut itu sami. Aku urip rekoso tak kadhewek anakku kudu luwih mulya. Gini apa mboten? Aku bodho wis ra apa-apa anakku kudu pinter. Gini apa mboten? Dhewe wani disekolahke SD
Nek sakit karo PAUD, TK, SD, SMP, SMA, tekan dikuliahke bareng ora mung S1, S2, bahkan ke ono sing S3. Saking akeh S bareng S teler, S degan, S jus, S teh. Ya Allah. Niku nuwun sewu, wong tuwa yang merjuangke anak ora hitungan leres. Nggih. Nyekolahke anak kurang biaya, golek rono rene, kurang biaya meneh didolke kelapa, kurang dol sak lemahe leres. Isih kurang meneh dolke gabak, dolke pari, kurang didol sak sawahe. Nggih napa mboten? Bodote merjuangke anak. Ngoten niku wong tuwa ora ngarep napa-napa. Bagi sang surya menyinari dunia, tidak mengharapkan balasan dari anak apa-apa. Orang ngarep apa-apa. Sing dadi anak kudu rumangsa. Bener. Sing dadi anak kudu rumangsa. Wis uripe wis temata. Wong tuwa diarimi. Syukur sing duwe gaji mbok mingguan apa bulanan. Nek gajian wong tuwa dipethengke segilo 2 kilo. Lombok sidik gitu Lombok. Senang buat wong tua. Luar biasa. Bukan jumlahnya, tapi perhatian anak kepada orang tua. Insya bapak-bapak arah nyangoni wong tuane ras itu dipendelengi sewedo. Enten boten? Ya Allah ya Rabbi. Ya padha-padha ya wong tua ya disaki, mertua ya disaki. Insyaallah berkah jokoan apa meneh sing duwe gaji bulanan biasane merjuangke wong tua oleh gaji kelingan wong tua termasuk mertua. Alhamdulillah nek wong tua disanding diapik-apik niku mau fala taqul lahum uffi wa la tanharuma wa qul lahum qawlan karima. Nek amar wong tua aja kandha ya perkataan yang tidak membuat ridho terhadap orang tua kita. Walaupun haruma aja nyentak-nyentak karo wong tuwa. Saya tua pengen saya sepuh niku lajenane saya angel leres mboten sing sabar. Ya pancen kala-kala cok dipaido duwe anak 6 kok 7. Sing ado niku ming kala-kala ngirimi ya sing bedino nyanding ora tau diwaca. Nggih. Pasang diwaca eleke. Tapi aja kuwatir, Gusti Allah mau pariksa swargane jenengan saged nek nyanding wong tuwa. Alhamdulillah. Aja bentak, aja nyentak, aja sengol karo wong tuwa. Wa qul lahum qawlan karima. Ngomong komunikasi dengan orang tua dengan kata-kata yang indah, yang mengenakan. Cara Jawane gawe iki. Nek wong tua ora disanding, mbok seminggu, mbok sesadi pisan silaturahmi. Nggih, pomene duwe putune dijeki ana simbah ketekan putu, wah bungae ra karuan leres. Bungae luar biasa. Jenengan sowan silaturahmi dengan tiang sepuh gawa putune, seneng banget. Jenengan karo gawa persek isine teh gula kopi ora rugi, paling 70-100.000 kok bali jenengan kadang kon gawa PT. Kon gawa imprak leres. Itu wong tuwa ora hitung-hitungan luar biasa. Ya Allah ya Rabbi. Syukur pilih bapak ibu ingkang tesih nyanding tiang sepuh. Rasa pangirenang wis njenengan sing nyanding wis sak iso-isone nggih diapik-apik. Nek wong tuwa sarana mesti belum jenengan. Ana kok sing nyanding seminggu, Mbak, sesuk ganti nang ngene yu kae. Nang kene wis seminggu. Ya Allah, cok ana wong tuwa sing nggih apa ya? Alah. Nggih apa nggih utang-utangan. Ya Allah, upaya wong tua. Luar biasa wong tua biyen awak dhewe niki, cilik niki. Urung iso mlaku dituntun, digendong, pirsa maem didulang pilek. Anak cilik pilek wong tuane diseruput leres.
Mergone napa? Ya men sehat, men waras luar biasa. Ono enggak? Bapake mbokne sakit pilek anake nyerobot. Rawon. Yang penting berbuat baik, gemati, bagusi. Insyaallah swarga dunia akhirat. Allahumma ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridani Allah gumantung ridani wong tua, murkane Allah gumantung murkane wong tua. Insyaallah kanthi ruwahan kirim donga dumateng tiyang sepuh ingkang sampun sida nuwuhaken ridhone tiyang sepuh ingkang sampun sida Gusti Allah ridho leres insyaallah badhe nuwuhaken kaberkahan dinanggung ing dalem menyongsong Ramadan 1412 Hijriah sehat waras kuat kathah rezeki amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, enten sing tanglet yo apa nek ruwahan tahlilan kuwi tekan apa? Tekan mboten? Pitados tekan apa mboten? Sing ora ngandel mati yo dikirim ora tekan. Biar Allah jelas niku Kanjeng Nabi sampun dawuh. Idza mata banu adama in qata'a anhu amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntabi aw waladin shalihin yad'ulah. Nalikane anak Adam menungso niku padha sida kabeh pedhot ngamali putus ganjarane ning kejaba 3 perkara sadaqatin jariyatin sedekah ngamal jariyah ilmin yuntabi ngilmu ingin saged pun alat manfaati waladin sholihin yad'ulah anak soleh sing ndongake dumateng tiyang sepuh. Lan iki ruwahan awak dhewe iki minangka bukti piantun soleh ndongaaken dumateng tiyang sepuh. Lan ruwahan iki komplit ora mung ndongake tok ya ana sedekah. Ono wacan Al-Quran kalimat thayyibah istighfar shalawat lan lintu-lintu niki sedaya kinarya tambahan gandaran tiyang sepuh ingkang sampun sumari. Saking sahabat Ibnu Abbas ngendikaaken nalika semanten wonten satunggaling piyantun sowan dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, simbok kula niku pun sedo. Kula kepengin sedekah kangge simbok kula. Dumugi napa mboten ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am." Iya tekan. Sedekah ganjaran sedekah sing dikirimke ke wong tuwa niku dumugi. Lajeng tiyang niku matur, "Ya Rasulullah yang mekaten jenengan minangka saksi kula gadah kebun bani kula sedekahke kangge simbok kula." Alhamdulillah. Cara mriki nek ana kebun kurma lah. Nek mriki yo sawah pari, nek mboten sing sawahe panenan didol yo apa disedekahke duwite apa parine disedekahke ganjaran iki wong tuwa. Enten apa derek? Oh ya bisa dicoba. Alhamdulillah wong TKT apa meneh sawah tinggalane wong tuwa. Sawah tinggalane wong tuwa gareng garap, omah gareng nggoni ya syukure anak ngoten niku. Kelingan dumateng tiyang sepuh insyaallah berkah uripe amin Allahumma amin. Wonten malih Kanjeng Nabi dawuh mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharqil mughawwas. Ora ana mayit ana ing alam kubur kejawi kados tiyang ingkang badhe kerep. Kaya arep kelelep ingkang ngarep-arep kiriman donga saking putra keluarga lan kanca-kanca. Nalikanipun saking putra keluarga lan kanca-kanca kirim donga, kirim kalimah senajan ming sekedhik ing ayat termasuk kirim ganjaran sedekahan monggo bungae ahli kubur niku ngumpuli entuk nugraha donya sak isinipun. Alhamdulillah iki sedulur RT 1 RW
kali rebuk tiang sepahipun bapakipun keluarganipun ingkang sumari dalu niki remen sanget nggih dipun kirim kalimat thayyibah waosan Quran ganjaran sedekawan lan dipun dongaaken muga-muga teng alam barzah dipun paring nikmat kubur amin dipun tebihaken saking siksa kubur esu-esu dipun dadosaken alam barzah kuburipun minangka setengah saking tamaning swarga. Allahumma al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Alhamdulillah bisa meluru kurang akal. Sallu ala Nabi Muhammad. Termasuk hikmahipun ruwahan nyadran punggahan bersihan menika kangge ngemutaken kita sedaya bilih bar urip ana mati bar mati ana urip maneh. Nggih napa mboten? Nggih. Bejo utawa cilaka mulya utawa nulangsa urip kita teng alam akhirat benjang gumantung redha nandur redha gawe teng alam dunya. Mila mumpung kita pinaringan gesang sehat teng alam dunya menika kita ningkataken ibadah, ningkataken ngamal saleh, ningkataken kesaenan kita sedaya. Insyaallah lagune dibawani dandang kula Mbak Husnul Khotimah Cobi. Ini sinten luar biasa. Saking kepil Wonosobo jam 8 iki lalu. Saking serem kok mbok bali jam 11 ke jam 12 numpak motor piyambak. Sinten tangguh. Saking larisnya gerenang panggung merem. Oleh-oleh gercek kelimek Pak Dira. Datang kita sedaya gesang teng alam dunya menika mboten sedaya namung antri nanggo timbanganipun Allah Subhanahu duwite bondone omahe sawahe pekarangane termasuk mas-masane bojone barang sing digawa mati omah gedhong makro-makro tinggal mobil papat mengkilat kinclong-kinclong tinggal emas
Pirang kilo merompong-merompong bojo ayu moblong-moblong jadi saya kurang buatan sehari lah ya kejawi namun amat sing digawa ngancani niku wujude ngamal sato imanipun amal ugi iman itu sedaya ati datan pilih jelmo ora pilih-pilih gede cilik amat dono wong lanang wadon nondowo panglakoni sedaya badhe nglampahi wangsul jaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mumpung padha urip ngibadah kanthi tertib mumpung padha urip ngibadah kanthi tertib eling-eling so yen mati supaya ora padha rugi eling-eling so yen mati supaya ora padha rugi salatullah ala taha salatullah ala taha rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah yen maksiat enggal tobat ingkang dereng enggal salat yen maksiat enggal tobat ingkang dereng enggal salat ingkang dalem pitulas rakaat amrit selamat dunya lan akhirat perintah dalu pitulas rakaat insyaallah selamat dunya akhirat salatullah ala nabi salatullah salamullah ala nabi rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad. Moga-moga kita dipun maringi umur ingkang barokah, umur panjang sehat kangge taat, dipun reksa saking dosa lan maksiat, slamet mulya bejo donya akhirat. Amin Allahumma. Prawa ingkang kita hormati, ruahan ugi mengandung nilai sosial yang tinggi. Kanthi ruahan bersihan punggahan nyadran menika merekatkan ukhuwah persaudaraan. Laras napa boten? Nggih krana wontenipun kegiatan ruahan menika warga sa RT sa RW dengan lingkungan niki gotong royong bau membau lung tinulung ing dalem menyiapkan kegiatan ingkang sampun dipun sepakati. Kita apa boten? Niki
nek ora ana kegiatan ngoten niku wong niku kan ndok individualis urip kaya urip dhewek nggih teko mangkat kerja bali-bali kerja bengi sare wis kegiatane kur tindak kerja kondur kerja sare ya Allah ya Rabbi ora taono kemasyarakatan iku kaya arep urip dhewean. Nah wontenipun kegiatan ingkang mekaten menika meningkatkan ukhuwah persaudaraan. Nek menungso niku mbuh pinter sundul langit, mbuh sugih bebasan bondone niku ngebaki jagat tetep mesti mbutuhke wong. Iya. Leres. Jenengan susah ya butuh tangga, butuh kanca, butuh wong. Iya, jenengan seneng ya butuh tangga, kanca, butuh wong liya. Kenapa mboten? Sripah niku ana sing sripah, sing kemeringet ya dhisik ya tanggane. Kenapa nggih? Niku nang lingkungane wis boten repot karena hidup kemasyarakatan. Mbok duwe putra 5 kabeh sukses nang luar kota, dikabari ki do OTW. Apa OTW niku bulurah? Pas takon wae mungkin nangga. Ya Allah tekan omah ming do tangisan. Lah engko sing mikul ya tanggane, sing ngeduk kuburan ya tanggane, sing nguruki ya kadang kala sing dadi anake ming nyawang. Ya Allah ya Rabb. Lah niki kula penting menjalin hubungan baik dengan tetangga dengan lingkungan. Termasuk senajan jenengan seneng ngarak mantu, gitu betul? Iya. Karena ini rada akeh rebut manten iki rada sepi. Nggih. Ning persiapan sawal kayane biasanya akeh. Ya Allah arep mantu yo mesti butuhke tangga, butuhke bantuane sedulur wong liya. Gitu apa mboten? Ya Allah ya Rabbi ngono kok ana wong kok ora gelem srawung, ora gelem kumpul. Niku ya kok di nun sewu hukum adat hukum alam itu yang dilarang ora sengaja yang dilarang golek wong rewang-rewang rada angel gitu betul soalnya ora tau gelem rewang yang dilarang senajan ora dikompake yang dilarang. Nah niki kira penting monggo selama kita hidup harus mampu menjalin komunikasi yang baik dengan tetangga, dengan lingkungan, dengan masyarakat. Guyub rukun ditingkatke, tolong menolong saling bantu, bahu membahu saling melengkapi. Kalau ono salah, sanak dulur tangga kanca saling memaafkan, nopo malih menjelang Ramadan, mencari keberkahan. Dan ini muga-muga diperparingi sehat kiat tekan Ramadan bisa ibadah ingkang kanthi sak sae-saenipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ramadan niku bulan ingkang istimewa, ingkang luar biasa sing diarep-arep kabeh wong muslim. Nek wong tani niku sing diarep-arep panen. Wong tani sawah ya panen pantun leres to bener. Nggih. Lah nek wong Islam sing diarep-arep panen ganjaran ya kuwi teng wulan Ramadan. Mila persiapan Ramadan awak dhewe niku ken awal Rejab niku kan pun ken napa ken donga to? Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadana wa sya'bana wa balighna Ramadana. Oke, Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadana wa sya'bana wa
saya dalu waras abdur kang lintang kumedhep Titi sonya madya ratri lumrang gandane ngapuspita karena ngapotyan ningira sang duit jawara lir suarane madu brontok manungsong sarening kembang lir sareng irengan kendang lir tandore wasemilir tak ijo royo-royo tak sendok penganten hanya tanam benek no bimbing lonyo-lonyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarepe mriko. Sugeng katur dumateng Pak Lurah Rebo dalah jajaranipun Pak Yayang Asudiro, Pak Dori lan sedaya para priyagung Kerawu, Pak RT, Pak RW, Pak Bayan, tokoh agama, tokoh masyarakat wonten ing RT Sunggal RW Kamit Rebo Kemiri Purworejo Sumrambah dumateng ahli pengawasan, ahli ruwahan kakung putri ingkang kinurmatan nepangaken menika Petruk saking Wito Timurpo Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo. Alhamdulillah sowan nderekaken hajatipun sedulur rebut utaminipun warga RT Sunggal RW Kamit ing dalem ruwahan dalu menika. Alhamdulillah. Derek maneh badhe muga-muga hajat ingkang utami menika nuwuhaken kanugrahan kaberkahan manfaat dumateng kita keluarga anak putu donya akhirat. Amin Allahumma amin. Iki kula sowan sak rombongan nggih wonten sinden niku wau naminipun sinten Pak? Husnul Khotimah. Saking pundi? Saking Kepil. Oh nggih, mau mriki teh menapa? Biasa motor. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, mangke nek kondo nggih wantun. Biasane wantun. Oh nggih, luar biasa. Tuane tak tangguh niki jam pira wis ora masalah. Niki demit ora ndulit setan ora doyan. Alhamdulillah perjuangan seorang Sinden Surawati saking Kepil itu putrane do mondok sedaya niku Pak Lurah. Alhamdulillah perjuangan putra-putrane barang terus sinau dan pondok pesantren muga-muga hasil maksud. Amin Allahumma amin. Sowan ugi sareng Pak Dardono player saking Wingko Mulya lan pengendang saking Cengkawah. Popongan ya Pak Sutri saking Popongan. Alhamdulillah iki muga-muga wonten gina manfaat. Amin Allahumma amin. Mbak Husnul dipun paringi rukun Islam
Sepados sedulur rebuk menika sami jejet rukun Islami sempurna menipun derek Kanjeng Nabi. Cobi. Rukun Islam kang lima puriki gangsal minangka dados rukun Islam kita. Minangka kewajiban kita yang Islam kangge nindakaken. Aja padha ditinggalke Gangsal perkawis ingkang boten saged dipun lewaken. rukun lima purniku Menika katur kagem Pak Lurah perangkat Lurah PKK Desa Sedeke Rawuh. Ini kapan-kapan kok kersa nindali maneh. Allah. Bu mantu bu nyepetke. TKT nek karo Peter ora bayar. Paling kami nyalami ngoten. sahadat ing Rano angka siji nggih kang sepisan mau sadat tauhid sadat rasul. kang angka loro salat Nano dene kang katelu rukun nomor kali dijegaken ibadah salat 5 wektu muga-muga sampun nglampahi ya Allahumma amin. Sing wingi-wingi seneng salat dhewean muga-muga milai mangke seneng salat jamaah Allahumma amin. Sebab cok ana omahe cedhek mesin ning salate nang omah wong teko ora. Asing repot meneh dadi pengurus masjid salate jarang nang masjid ana mboten. Kopeling. Ramadan nindakake poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Ping 3 nindakake poso Ramadan sekedar mate, zakat uga perlu dipun gatosaken. Kaping gangsal ibadah haji alhamdulillah warga masyarakat Kemiri tahun menika ingkang badhe haji wonten 27. Nggih, rebuk ngaten Pak. Alhamdulillah milai benjang Senin manasik haji teng kabupaten, mulai Selasa, Rebo, Kamis, Jumat manasik teng Kecamatan Kemiri kula panggenaken wonten ing Gedung Serbaguna Kemiri Kidul. Nggih, derek bingah muga-muga dulur ingkang haji saged lancar tindak langkonipun dados haji ingkang mabrur ingkang dereng muga ketularan lain wekdal Allahumma amin. rukun Islam sampurna Kanthi zakat salat poso zakat haji sempurna rukun Islam itu sedaya. Amin Allahumma amin. Ayo gareng bagong maju pepeling dados.
Ora ngantuk. Terus mawon. Kok nggih terus ngerti ora? Ngerti apa? Iki nang komplek daleme Pak Bayan. Pak Bayan sinten nggih? Niku. Oh, napa to terus kok kumpul sedulur-sedulur akeh. Ayo genah ruwahan. Aku iki kan mau ora ngrokok. Aku turu mau. Bocah iki wis dicecok ngesen-ngesen ketok. Iki ruwahan. Nggih dalam rangka bekti karo wong tuwa sedulur rebuk RT 1 gitu. Oh ngono to. Mulawat dhewe ditimbali derek mangi bagyo lan memuja muga-muga estu kanthi menika kaberkahan kang tumurun. Nggih, sing do dikirim mulya bejo kepenak nang alam barzah. Sing do ngirim nang alam donya uga diparingi bejo kepenak nang donya. Sok tekan akhirat yo bejo mulya kabeh. Amin Allahumma amin. Lah kok dadak gowo wayang barang. Kowe iki ra ngerti sejarah wayang kok. Ya ora pancen. Nek awak dhewe iki ponokawan. Ponokawan iki sing ngripta Kanjeng Sunan Kalijaga. Nek lakon Ramayana Mahabharata ya ora ana Petruk Gareng Bagong ora ana. Iki carane Kanjeng Sunan Kalijaga kanggo sarana dakwah. Oh ngono to. Pintere Kanjeng Sunan Kalijaga nggunakake budaya setengah saking wayang kulit. Iku Islam iso ditampa masyarakat Nuswantara tekan Purworejo tekan Rebo daerah kita sedaya ditampa kanthi legawa ora nganggo ilanging nyawa ora nganggo tetesing ludira. Leres mboten Pak Bu? Nggih. Sedaya sami ridho legawa alhamdulillah. Oh ngono to. Mula awak dhewe ana pertelane. Apa pertelane? Pertelane ki ana Semar. Semar kene wae. Semareka den prayitna sumur reka bali. Sira mriko ora tuwa. Gilar-gilar sumeding tengah latar gelang ana lintang Bima sedih. Ngapa ta terus kok aku digoreke? Yo arek nggih critake ngene iki. Oke. Anane Bapak Semar Kang Gareng, aku Petruk karo kowe Bagong iku saka kalimat dawuh Kanjeng sahabat Ali bin Abi Thalib. Ngono ta terus? Yo, lha piye sahabat Ali dawuh? Sahabat Ali dawuh samir khairan fatruk mabago. Samir agi-agi enggal-enggal. Khairan tumindak kebagusan. Fatruk tinggalno mabago barang lacut maksiat dosa. Dadi anane Semar Gareng Petruk Bagong kuwi dawuh supaya enggal-enggal nindakake kebagusan, tinggalke maksiat dosa iku sing jenenge takwa Allah. Takwa marang Gusti Allah, nindakake dawuh ngedoi larang. Oh ngono ya terus ilate Jawa ngomongke Samir angel dadi Semar. Oh, sareng. Ilate wong Jawa kan muni khairon angel dadi Gareng, sareng. Oh. Ilate wong Jawa kan muni fatruk angel dadi Petruk, sareng. Oh. Muni mabago cukup nganggo bak. Oh nek ngono. Nek ngono apik ya tur ya apik wong iki sing aran wali ora sembarangan. Sing aran wali iki ya apik kabeh. Ditata men temata alus men ora krasa. Golek iwak kena iwake tetep bening baine. Ora kaya model saiki iwake mencolot baine budrek. Oh wae. Muga-muga
kanthi ponokawan sedulur rebut niki saged enggal-enggal ing dalem nindakake kebagusan sumingkir ngedohi saking pinten-pinten dosa kemaksiatan. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Begugah caduto melembel gareng kula Petro dawuh Pak Bagong nun iki wong tua pesen karo sira kabeh anak-anakku rungokke yen to wong urip kuwi duwe kewajiban ngono mong iya apa kewajibane mong kewajibane siji bekti karo pangeran sing gawe urip loro bekti karo wong tua sing dadi lantarane urip telu bekti karo sapadha padane urip. Oh, sareng. Maksudnya paham boten? Nggih. Bekti karo sing gawe Allah Ta'ala sing nitahke jagat klebet manungsa diputitahaken wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kula mumpung urip do manembah ibadah. Wong Islam salate aja nganti keri. Allahumma lima wektu diopeni sing maneh godang-godang wong teko ora. Muga-muga lima wektu dari jangkep. Allahumma sing maune salate sak kobre enten apa mboten? Sesuk kersa ngoberke. Allahumma sing maneh salate pendak riyo enten mboten? Pernah muga-muga ora ming pendak riyo nek amben dina. Amin Allahumma sing miyane Ramadan ora poso enten apa mboten? Tak doake umure dawa sehat sesuk menawi Ramadan iso ibadah poso. Amin Allahumma bekti karo wong tuwa sing lantaran urip ibu minangka sing nglairke bapak sing ukir jiwa raga. Kenapa mboten? Mau diterangke kiyaine. Lan aja lali bekti sak padang urip. Nggih awak dhewe mesti mbutuhke sapa-sapa. Iki bapak ibu munjuk teh sing gampang. Munjuk teh kuwi sing nandur teh mesti wong liya, gitu mboten? Sing nandur wong liya, sing ngunduh wong liya, sing adol wong liya, sing tuku wong liya, sing godhog wedang ya wong. Sing udhek dadi legi ya wong liya, sing nyuguhke wong liya jenengan garek nyrepe. Monggo disrepet. Leres napa mboten? Niku sitik cilik gambarke nek manungsa mesti mbetahaken tiyang sanget. Kula bekti karo sak padane urip, saling membantu, saling mengisi, saling menyempurnakan. Nek ana lupute saling memaafkan, aja saling mencaci maki, aja saling menjelek-jelekan. Sebab cok ana ngger ora cocok. Halo. Mun ora cocok wis eleke diketok-ketokke kancane men ngerti gitu apa mboten? Kok seru rumah. Kadang kula nanggon lagan ki karo mbunteli lemper karo ngomong ke sing duwe gawe enten mboten? Kadang kula nanggon PKK-nan nanggon selapanan desa karo mlebok desa karo ngomong ke lurahe enten apa mboten? Wong teko ora? Lho. Sabar Pak Lurah. Dadi lurah niku pancen kudu sabar. Nek ana apike ra kewaca nek elek sithik diwaca terus ngene apa mboten? Nggih kula mboten dicalonke lurah kula moh mending dadi kiai wae. Ya Allah ya Rabbi bekti karo sahabat. Wis muga-muga berkah manfaat. Amin Allahumma. Ning ya kuwi Bapak Ibu sedaya ing dalem nindakake kebagusan. Ceket arak gawe apik, ceket terus pergi masalahnya. Arak gawe apik, arak ninggalke dosa. Iki yo abot mergo ana sing ndunduk. Angel iki. Iya. Belum tahu dia.
niki cakil teng wayang cakil niki gambarane setan sing tukang godhong menungso ya iki sing cek bodho wong ngaji dadi ngantuk digodha setan niki omahe cedhek masjid nek salat ora tau nang masjid ya digodha setan masjid anyar, corongnya seru, sing andang ya seru, kupingnya krungu, ning etok-etok embut ya iki akan betul ya Allah ya Rabbi nek kon urunan eman-eman ya digedhe nek rusak rugi larang niki buran terus intinya pun Bapak Ibu, kapan kalau bilang saya badhe itu minta kesainan kok abot, kalian digodha setan. Setan itu untuk dikalah, nek perlu dipuntal. Emang. Iki ya tunggale. Iki setan sing wujud manungsa teng jagat pewayangan niki Retnopati Haryo Sengkuni ya Raden Trigantapati ya Bambang Soman. Iki wong sing julik, wong licik, nek ngomong halus ning kok ngelekit modele iki. Anak-anakku para kula wah modele Sengkuni niki dadekke pengarep ing ngarsa kakehan swara ing madya numpuki bondo tukuri hanjegali dadekke pengarep pemimpin kur kakehan ngomong kakehan perintah ing madya numpuk bondo nek kagelem nyambut gawe karo nuntut golek dadi tukuri hanjegali nek ora ndek posisi dadi omburi dadi kompor tukang manas-manas ya iki samune niki aduh niki gerono musim-musim magangan model Sengkuni waduh wis rono rene waduh rumah kan koyone mbolo jebulane grogot dadi tim sukses ning golek suksese dhewe jagone remuk niki ngger nulari mak-mak bahaya reng warung kok nyateti catet ya yu sok tanggal 6 sisan yo catet kus tanggal 20 yu sing wingi kae pira dikira arah nyaur semene yu sisan tambah iki sisan ya sesuk basan tanggal 6 tuku pindah yo iki enten boten waduh ini berat bandor ini kayak rapat nih pinter usul ngene waduh busuli tarik ya ngono ini kan urunan angel ya iki cukup dak keri kaget ini. Lagi buta. Buta niku perlambange hawa nafsu. Iki sing serakah. Sebab buta niku manggon terung perkara AO wae sebagene. Buta niki manggone terung perkara harta, tahta, wanita. Leres ta mboten? Pun sinetron nang TV dan sinetron kehidupan sama. Gerono rame-rame udrek nek ra bondo nggih pangkat panguwasa priya wanita. Nggih leres? Ora kudu ngati-ati karo buta.
buta itu manggonan awake dhewe-dhewe nepsu niku sing marake serakah rebutan bondo cok tegel karo dulur enten apa mboten warisan ramiro egreng padu karo dulur neng-nengan karo dulur 2 tahun ra takon-takonan duwe gawe ra diundang enten ya pokok awak dewek yo kabeh wong yo butuh bondo lha sahabat iki aja serakah nepsune aja dituruti nek nuruti nepsu mesti serakah ngangah-angah kakek ampun mau dadi pejabat tinggi gajine gedhi tundane gedhi yo ge turun jai Buto toto galon no galaya takut maringkong rintut siono ler kantor awi ngeswing ngeswing rebutan pangkat jabatan kekuasaan rebutan kursi cok tegel karo kanca enten mboten lunga bareng mlaku bareng mangan bareng ning incing siman kapan leno titenono kursine menang aku aja nang sira modele but nek perlu nabok nyilih tangan menikam dari belakang musuh dalam selimut pagar makan tangan ya buta sing bahaya meneh buta nepsu dituruti wis duwe bojo ge neko-neko halo bojone dhewek ra tau dialem malah ngalem bojone tangga kon boncange bojone dhewek wegah aras-arasen nek boncange bojone kanca semang modele but rampung pas jam 11 ya kurang yo nang gak kadususan apa-apa Pak Lurah sing komplit temenan iki kan kur semi biasanya kalau nek komplit gosedane 3 nggih boten napa-napa nggih sing penting minangka silaturahmi dan muga-muga wonten manfaatipun nggih dakwah model wali songo ngiras-ngirus kita tabarukan semoga pikantuk kathah kesaenan lan keberkahan manfaat dunya akhirat amin Allahumma sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman wal ali wal ashab man wal ali wal ashabi man monggo sareng sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman ala sami nyowo
mulya slamet dunya lan akhirat sholli Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'in warhamnahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khataayana kullaha wa ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi asma'ina wa basarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub 'alaina إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا واغفر لنا ذنوبنا. اللهم أغفرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم سلمنا يا الله سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنة الدنيا إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة وحسن مقاصدنا بالخير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sedaya matur nuwun awit kawit atosanipun mugi wonten manfaatipun estu kanapatan pun tansah ngaten nggih sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah pinanggih wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.